Cik. Nggih, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wasalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Kujub panjenenganipun para sepuh, pini sepuh disepuh ingkang sampun prana ing pamawas miwah ladha ing tituluhur ingkang tansah kinabekten. Kuyuk panjenenganipun para pangemban, pangembating praja. Monggo dadi pandam-pandem ingkang tasih ingkang tansah sinudarsana. Kuyuk panjenenganipun para alim ulama, para haji, para hajah, santriwan santriwati ingkang rina kalawan ngitasan nyanding kitab ing ilahi ingkang maha asih lan maha suci. Kuyuk panjenenganipun para bapak-bapak, ibu-ibu tamu undangan tansah luhuring budi. Kuyuk panjenenganipun para muda-mudi karang taruna ingkang tansah kala tresnani. Saderengipun monggo tansah ngaturaken rasa puji dan syukur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kersa nglimpahaken rahmat lan hidayahipun dumateng kita panjenengan sami. Saengga sing kalih ngasat mangapal manunggal wonten dalem inggih menika njenengan Bapak Sadiun, Ibu Sutina inggih menika hanggenipun hanetepisanipun sepuh ngentas pitulus kang putra-putrinipun inggih menika ingkang sesulih Roro Bagus Romi Yulianto Eskom lan berkenaan njenenganipun Roro Wahdania Nur Apiani Asari Sarjana Komunikasi menika putra saking panjenenganipun Bapak almarhum Ashari Dalik dan Ibu Nur Aida Latif ST Mkom. Bilih ijab lan kabul sampun kalaksanan kala wingi Sabtu 28 Maret 2026 kanthi manggih rejeng mboten enten satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Sagungi para tamu, kakung mbah putri hormatan, bilih siang kalenggahan kawula sakanca Kailanada sowan ngabiyantara wontenipun Bapak Sadiun Ibu Sutina inggih menika kasuwun nderekaken anggenipun menika anggadhahi hajat inggih menika siang resepsi pernikahan putra-putrinipun. Mugi awiwitan sumangke ganti samangke tansah manggih rejeng mboten wonten satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Langsung kemawon badhe kula tepakaken menggah sekawan widowati ingkang samangke badhe saslipun kunjuk pratamu sedanipun nggih. Yang dari dekat dulu yang dari Kota Maros Diajeng Sukiyem Epeledut kajun jumeneng. Yang dari Rapokaling Diajeng Lina Puspita.
Yang selanjutnya yang dari Goa Jeng Sri Nabila Barbel. Yang terakhir jauh dari kota Pinrang Diajeng Putri. Sagunging para tamu kakung mah putri kehormatan ngaturan gisung siang sugeng lenggahan kanthi mardu mardikane manah sinami hangrapaning pasukatan pangkatur lan lipur lumantar kawula kanca kaila nada kepareng ngaturaken salam pambuka nuwun kala nuwun.
Anjir. Matur sembah nuwun, heeh. Mekaten menggah salam pambuka lumantar kula sak kanca kailanada. Salam kangen, heeh. Mugi saestu nuju prana kunjubanipun para tamu kakung maputi kakung nuwatan nggih. Khususipun menika penyanipun Bapak Sadyun Ibu Sutina nggih. Ayo jeng sugiem ngadeg kene, heeh. Kek dadi gayengke. Tanggapane larang ora gayeng sing eni sing tuan rumah kok. Heeh. Sekson. Mas peh aku binatang tamu terus di ngono nggih lho. Iya kudu ngono wong bayarmu yo larang. Larang apa wong karo baji endang ora tau ngarani kok. Dibayar tak tampani ra dibari ayu bangeten. Nggih. Ora diprotes ta karo ibu-ibuke to. Mboten Bu Haji, kula ini manut anak buahmu wis to. Iki ngene jeng ya saurunge aturke uluk salam sih para tamu sedanipun. Nggih, saderengipun nyuwun pangapunten menika tasih sawal nggih Mas nggih. Kok ijek sawal apa wis rampung gitu. Ayo urung rampung ada ijek nyanyi berarti nek jek payu berarti jek sawal Mas. Ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin. Nggih. Mohon maaf lahir batin, mbok bilih wonten salah kula, kelakuan kula, omongan bosok kula menika nyuwun dipangapunten nggih. Nggih, sami-sami jeng sugiem. Mas senengane guyone Budhe ngono wong terus ngemek ati. Atine kan cilik-cilik wong-wong. Aku ora ndek ati ya Budhe. Piye? Pak Joni ngingeti sampean ketoke kok mesam-mesem gak tulus ketoke Pak Joni itu udah gak cinta sama saya dia Mas. Oh ngono to. Dia udah lama tidak cinta sama saya Pak Joni. Diaturke sing jumbuh karo swasana. Nggih. Dimat-matke sik kena. Mat-matan Mas. Putri Gunung ya Mas. Nggih monggo. Katur panjenenganipun para tamu dengan sanipun. Bagaimana kalau kita berdua Mas? Kamu sendiri aja. Enggak apa-apa kamu untuk. Kamu kalau yang susah minta sama aku. Kalau yang senang-senang sama yang lain. Kamu gimana sih? Siapa bilang aku susah senang bersamamu loh Mas? Iya, diaturke apa? Putri Gunung. Iya wis. OMC kon bawa ya endo ae. Enggak suka. Siang kalau tak istimewa sekolah dikatakan campur sari. Kehilangan pimpinanipun Bapak Biola Ucing. Galuh. Galuh. ada Bu Haji Endang ya Allah maaf Bu maaf
malah ngejak demenane ra sida gah tenan. Pak Joni, apakah kamu menolakku juga, Pak Joni? Aku ini gimana kok di mana-mana ditolak. Lah iya. Gimana aku ini, Pak Joni? Penyanyi wis siji iki. Manjrat. Pak Joni. Aku ki tak pratek dekat mau lujeng. Sliramu kok ada keanehan to. Lah bokong karo gondik kok gede gondike. Lah yo ilang no seleraku nek carane ngono kuwi. Ayo sing semok. Contone kaya jenglina. Niku wau lali leh nggo bantal Pak De, heeh. Biasane diganjeli bantal biasane. Iya, cobi Pak MC nggih. Nggih. Dari tadi aku perhatikan apa nih yang keanehan Jeng Sukiyem ini. Lho to, malah ngono kuwi to. Jaluk mic minta langsungan. Aku ngerti yang ngono tak ganjel bokongku mau ngerti ngono tak ganjel sing gedhe ngono ngerti aku mau. Iya kudune disesuaikan to, Jeng. Iya nek aku bokongku gedhe awake cilik gak yo saaneh. Seliramu nek pengen Nggih pripun? tresnaku yo harus menyesuaikan. Ya gimana? Wong bokong tipis kaya ndok gondike sak lapangan. Ya enggak seleraku. Monggo dipun lanjut. Astagfirullah. Ini ditolak secara mentah-mentah dan terang-terangan ini. Adakah yang menampani diriku? Adakah yang menampani aku? Gila kabeh. Astagfirullah, kok yo urip barem to yem ya dalem. Jeng Sukiyem, Dalem. kae lho dipirsani ibumu. Bu engko nek nyangoni keri dhewe. Mangke mawon nggih Bu nggih. Mungkin nek jeng mantep mawon. Monggo dipun lanjut. Apa kowe ra kelingan Anjing. Tasih serangan kalau sekonco Kailan ada. Kerja bareng dengan Trisno Studio Live Streaming. Ugi sistem Kailan ada. Antara jeng siang juga lenggan ulur tamu pun. Sina Habi sakonco Kailan ada.
Haji ketoke ya wedi karo Bu Eneng mripatnya melirik saya aku tahu. Alah Bu Haji wis karo awake dhewe ora bakal cemburu. Bu Haji ki ora bakal cemburu. Nek kalih kula mboten to, nek kalih liyane curiga. Cek ayu aku. Duh ngene modar aku modar. Ya pancet ayu Bu Endang wong gedhe dhuwur ayune ngono padha aku cilik sak nemplik bemper kowe kon ganjel karo Pak Joni kok piye. Hah Pak Joni nek ngomong kok jujur kacang ijo ngene malah seneng aku. Timbang kok batin aku lho mbok omongne. Ya nggih to Pak. Astagfirullah nyuwun sewu sing meteng mangamit-amit nggih. Yang hamil siapa tolong dikebuk-kebuk dulu. Nanti kalau turun sama saya rak ngilani. Aduh, nek rezekine nggih alhamdulillah, nek menungsane ngilani. Nggih, alhamdulillah rezekine. Ora nyedak-dak kotake nyamari. Loh, aku demet sing nunggu kene, Mas. Demet sing nunggu kene iki aku ben ora dicolong wong. Ngono. Heeh, engko nek demet mlebu wedi nek sukiyem ngono. Nek amplop kok seneng men. Kandhani mbah aku isine ayo, Mas. Isine amplope ngopo? Apa? Serintil langsung gaget. Langsung tibake gur tak kerjain. Lah apa kok? Lah apa to? Apa to? Piye to ki? Piye to ki? Piye ki, Kak? Piye ki? Wes, ngopi sik. Ojo sik. Tak kurangi sik le rokoke karo ngopine tak kurangi sik iki. Aduh, dijolne duit sik. Suarane jolne duit sik. Apa kowe? Sembah nuwun Pak MC monggo. Anjih. Nggih, matur sembah nuwun, heeh. Jeng Sukiyem, heeh, sampun katur bocah gunung, heeh. Heeh, saiki gilirane Jeng Lina, heeh. Kabeh diratani siji-siji terus engko paring pakrumatan kunjuk para tamu sedanipun, heeh. Jeng Lina ya jumeneng, heeh. Manut jeng, heeh. Jenengan manut kula. Ya wis. Pelukku tak. Apa kowe manut aku, heeh. Nggih. Pelukku tak tokne sik ya. Heeh, ditakke. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nggih wilujeng siang nggih Mas para tamu sedayanipun. Pinanggihan malih kalih kula sak rombongan. Kailanada, pimpinanipun Mbah Gito, Uklik, heeh. Menika dereng rawuh. Heeh. Oh, cek mergawi. Oh, pimpinan ki biasane keri dhewe tekone Iya. jeng. Nek pas bayaran ngono kae. Gitu Mas Dodi. Menika sembahanipun sampun tinimbalan sowan mriki nggih Kang Mas. Ya jeng matur nuwun, Bapak Sadiun, Ibu Sutina, wis pareng ngaturi awake sak kanca, anggenipun hanet pinter menawa sepuh ngentas pitus keng putra-putrinipun, heeh. Wis sah iki yo. Wis sah, Mas Ya. Romi Yulianto dengan Mbak Wardania Nur Abiani Ashari, heeh. Buat Wis sah kedua. menurut agama lan negara, heeh. Buat kedua mempelai Lamat selamat menempuh hidup yang baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Dan cepat mendapatkan keturunan yang saleh dan soleha, solehah. heeh. Tasih langgam ya Kang Mas. Moho ajeng sial sik jubu cuasana. Nggih.
Sayangku, sabar riyen nggih. Pak Joni senyume ya Allah. Monggo Mas. Halo, halo.
Nah ya, kono kelina sak nggon-nggon lho, Mas. Lintas ya, Mas. MC balapan ya Mas Dodi. MC selak-selak. Konangan Sri angling termo Anjih matur sembah nuwun Jeng Lina, Iki gilirane Jeng Sri Nabila Barbel. Tukang pukule Seno Laras, Wong kono ya moh nek di tukang pukule Kailan Adane ya moh. Mbah aku ya heran. Hitung Srino tokas maran manis yang duka hati tepesina wanging netra suwe-suwe darmaning lara branti solae taman huyo ora ana usada yen ratemu sliramu wong maneh nimas manis nyoto kangkar yogas diaturke Jeng kangening ati Mas Tri. Aja yang ngatur sing rawuh. Beli para tamu kagum mahfud hormatan. Sugeng siang sugeng lengahan kanthi mardu marikane manah. Sinamir pun sakonco Kailan Nada. Duh wong ayu pepujanku ati susah mung pengen
tak hati-hati. Aku tetep nunggu kowe balik. Rasa kangen rapi mari. Ya mong sira Desri sing bisa nambani. Hae yuk. Cak Pur sekecak ke lenggahe. Seragen ke Mas Ri. Sugeng siang Bapak-bapak Ibu sekalian. Sugeng lelenggahan ingkang segitu sinambi mitangetaken campur sari sahilan ada pimpinanipun Kang Mas Sugito Omnibus. Mong pengen ketemu Jeng Sri. Rino wengi tak anti-anti. Aku tetep nunggu kowe balik. Tenane Kang Mas. Rasa kangen rapi mari. Ya mung sira Desri sing bisa nambani. Hae hae hae. Gentak gentung. Tung. Lah iya. Jane awuri wis suwe gak kompak-kompak blas. Nek ketemu MC selak-selake ndang set-set. Gampang sedekah wong depoe urung sedekah. Yo jan sering takke. Yo. Aja semangat ngebang. Hey. Matur sembah nuwun, heeh, Kang ngati sampun katur, heeh. Monggo Jeng Putri, heeh, yang dari Kota Pinrang, heeh. Ditanjak enduk suarane yo.
manujeng anjih nyubenipun karo tamu kakung Mbah Putri ingkang kehormatan anjih mbok bilih samangke badhe ngersake dono swanten ugi request lagu kawula sumanggaken awit pambiara beksa sampun katur lumantar kula sak kanca Kailanada yo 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 ae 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 yo yo jeng digoyangi jeng monggo Pak Gianto Kang Masku Grandong Mas Sugi Grandong monggo kasur mriki bekto yo bersama Kaila Yeah.
Anjih matur sematun. Makaten menggah melatih runun sampun katur lumantar swatanipun Jeng Putri dari Kota Pintrang. Ngopo kok nangis Jeng? Alah wong masalah bojo kepek wong ya wis. Golek neh wong kene ya akeh apa dikira MC-ne ora geleman apa piye. Saya saderengipun menika bareng panghormat pun ketua dari PJMM Paguyuban Jawa Makassar Manunggal. Nggih Pak Joni, kasuwun jumeneng monggo jengkar saking palenggahan tumuju ing sasana panggung bersama dengan Kaila Nada. Mas Riz Patayo. Cak Pur ya saged men Karang Taruna. Bolo MC iki, Patas Nada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng pinanggih malih. Mugi-mugi anggenipun Bapa Satyun kagungan damel dijabah kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Selamat wilujeng bebas lir sambikala. Mugi-mugi anak kula pun pengantin sekalian sageda dados keluarga sakinah wawadah warahmah Allahumma amin. Ngapunten Pak MC, kula niku jane sih rada berkewet amargi niki nembe netepi kewajiban. Wau sampun angsal kode saking Bapak Slamet, engko Pak Joni nek wis rada sore-sore. Lah iki wektune Mas kok etoke kok longgar banget. Yo Yai iki angger dikode ki ndang bakal angger aku ngene iki langsung. Malah. Piye kabare Diajeng? Alhamdulillah. Penget. Alah. Penget Pak D. Napa niku? Apik banget. Oh ngoten. Mbak langsung. Enek-enek dijingkas. Apa? Pekli. Apik sekali. Ireng-ireng benange lawe. Apa itu? Aku kangen karo kowe. Menek ondo njikuk buah pisang. Senajan sliramu rondo, tapi tetep sing tak sayang. Salah. Aku gak rondo. Ayo, protesan Jeng Lina, Aku gak rondo. Iya. Niku mboten rondo Pak D, cuman arang ketemu. Kok saiki ketoke karo Pak Joni kok rada grogi ta sih? Boten. Lah mergane jenengan wong sing Oh ditimbali ngono, rondo. oh ngono. Pelem godhonge ijo. Napa Pak Joni? Oh gelem yen tak pek bojo. Ayo. Iya. Yo, lah mangkat Mas. yo. Ojo lamis, Mas. Tak suwun sliramu ampun lamis ya, Jeng. Boten Kang Mas. Kae lagi dipirsani ibumu kalau mes-mes. Ibu. Penyanyi gak ada sing lamis Pak D. Oh ngaten. Mur geleman. Sliramu Ning ngertos geleman mboten? nom paplop maksudnya. Niki Jeng Lina Mas nggih. Nggih, Jeng Lina Sliramu Puspita. tahu nggak artinya Lina? Tahu? Apa? Nanti di belakang aja. Alah. Lina itu artinya Li itu apa? lincah gayanya bikin laki-laki terpesona. Ya tahu, Pak. Tepuk tangan. Yang satunya itu sukiyem, tahu nggak artinya sukiyem? Enggak tahu. Suka goyang bikin laki-laki melek merem. Nah. Nggak Mas. Lah iya. Baca goyang di Sukiyem. tempat aja. Ngapunten Pak Wakil. Namung nglipur nih. Mangga. Yuk.
piring kosong mas. Salah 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 salah. Mangga. Ojo sogamang janji wong manis yen to Kamis.
raya rene iki aku arep golek kontrakan. Kira-kira enten boten nggih penyanyi sing purun kula kontrak. 1 bulan saja. Enggak kelamaan itu, Pak. Pekanda. Mas kawin kontrak, Mas. Sik. Iki Mbak Sukim kat mau merengut wae to. Gantos Mbak Sukiem. Tak sangonane sik kan, Mas. Ya. Masya Allah. Ya. Matur sembah nuwun. Langsung ke sini apa piye? Jeng, seliramu nyuwun mboten. Diparingi alhamdulillah. Iya. Sembah nuwun, Masya Allah. Lah Wis bisine dikeki apa sih? ngono kok yo. Lah yo iya no seliramu tak paringi wis matur. MC-ne terus mesti lali ngono kuwi nak. Al Aku yo anu yo anjane. Mas, monggo Mas kawin kontrak. Mas. Kawin kontra monggo. Gen rodok gayeng. Sama dengan kain. Nyuwun pangapunten Pak Juli siap-siap sak sampunipun kawin kontrak kula aturi jumeneng tindak mriki menawi badhe dono swanten. Wau wonten info. Monggo Mas, ayo jeng ya. Monggo. Saiki rodok langsing dadi. Alah, kurungan daging. Tenan itu. Jan budi kok semok ora. Marem nggih, Pak. Yo mbuh aku yo urung tau ngrasake. Lah yo rasane apa piye? Kle tukang syutinge Pak Tris ki sames. Kalau mau enten kabar bahagia. Sedikit ada kabar bahagia katanya beliaunya mau punya hajatan. Alhamdulillah. Saya tunggu waktunya. Saya tunggu undangannya. Sik, sik. Mencairkan suasana. Pak Jagus. Sugeng rawuh. Kailan aja.
Pak Yulianto, monggo kula aturi jumeneng. Pak Joni Dalem. sampun ngatur sembah nuwun. Nggih, mengke senas wedal. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Joni, Nggih. Ketua dari PJMM Paguyuban Monggo. Jawa Makassar Manunggal nggih. Niki enten info Pak MC. Dalem. Bilih Bapak Yulianto badhe Dono Suwanto. Oh nggih, kalau Waktu sumenggaken. dan tempat kula persilahkan, monggo. Pun boten sah nyawer, Pak. Nggih. Pak Yulianto ngersake 1000 kutha diaturke. Sugeng rawuh Bapak Haji Agus dari Pangkep pimpinan Citra Nada. Dan juga nanti ada Mbak Anjeli yang dari Beranti, ugi wonten Bu Endang. Tes 1 2 3. Sewu kutha wis taliwati. Wasik. Sewati takoni nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu neng endi ireng taun anggonku goleki sebreni durung bisa nemoni. Wasik. Masih bersama dengan Kaila Nada. Kerja bareng dengan Trisno Sujulan Tremeng. Wis tak coba lalekake jenengmu saka atiku. Sandenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu. Umpamane uwe-uwe lila aku lila yo mung siji dadi panyuwunku. Aku pengen ketemu senajan waktu mung sedelo kanggo tombong kangen jroning dodo. Kaila Nada. Iyo, iyo. Digoyang yo Mas yo. Walekake jenengmu saka atiku.
kanggo tombo kangen jroning dodo. Iya. Matur sembah nuwun, terima kasih buat Bapak Yulianto yang sudah ikut berpartisipasi bersama dengan Kaila Nada. Selanjutnya akan saya panggil Mbak Anjeli yang dari Beranti. Monggo masih spot ya. Beranti Rapang. Rapang atau Beranti? Sebelum nanti waktunya sholat duhur yuk. bayar pinjamu. Pakai semoyo wae.
bojo. Rindu siapa rindu karo Pak Kewok. Kalau cinta milik orang lain ya percuma saja biarlah sendiri saja. Musim hujan kepanasan, Ranggawa payung. musim kawin sendirian. Ayo kejebol, pantaslah saja diriku. Selalu dalam keresahan. Ayo digoyang dari Sukiyam yuk. Sampai bawah. Kau janji-janji, Janji warung. kau tawar-tawar. Kakean. Janjikan kau tawarkan cinta, iming-iming saja. Cinta siapa? Cinta karo Bang Ewo. Rindu siapa? Rindu karo Bang Ewo. Kau cinta milik orang lain ya percuma saja. Biarlah diriku sendiri saja. Musim Rahul tip anu tip Angeli. Oh tak kira Anceli. Jangan groboh tenan so. Kleru. Piye to Mas? Angeli. Rahul. Anceli. Piye to? Salah. Anceli. Angeli. Ayo. Amga. Rusak. Tol China. Tol China. Iki ndoke Yatno. Kenalan sik. Ndoke cilik kok iki. Apa dikira MC-ne ra geleman? Enek ajudane Ndok. ora. Ndoke asin. Ndoke kepiar isan. Ayo. Sis Tapi kopiar. kopior. Sisan nak nu Mas Tol China, Mas. Lah wis disawer kabeh. Heeh. Enteni kancane? Oh, kose nak anu lah napa niki gantose? Mbak Angeli sik, heeh. Ndang. Ketok bar putus cinta anu bleng ngono to iki. Wong ayu-ayu kok. Anu opo? Lah ya ketok kok ora fokus blas kok. Wong ayu-ayu rondo sugih ndek warung medeni opo? Aku ora ndek apa-apa pede kok. Aja promosi. Oh, lah ya tenan. Monggo ingkang ngersakaken rondo. Aku isin aku. Aku mur ya dudohan. Aku enek anake gah.
Apa sing tukang kendangku kae? Heeh. Nah, wis etek gak fokus. Kuwi kinah ting-ting iki. Ndang apa? Ngono weh. Porterene rodo telu. Sikap. Sikep pare Mas ya aduh. Yen ngerti lorone kaya ngene. Kok pas banget karo nasibmu. Nasib kita berdua. Weh aku tapi anu cadanganku jek akeh ra semelan. Aku ra ndek blas tok ora golek wegah. Ndak tuas loro ning ati gah. Penak ra mikir. Piye anu pertamane kae? Piye kabarmu saiki? Lah aku nervous lho biasane. Lah iya biasane ora nervous iki opo. Kandhane kok. La la la. Ada Sikat Mas Yus. piye kabarmu saiki? Wis golek liyane. Nomor WA-mu wis ganti. Alah lorone sakno meneh. Tak tulis lagu nggo kowe. Muga-muga FYP kowe so melu ngrungokke. Fotomu isih tak simpen. Aduh. Nggo pati rasa kangen. Gusti tulung paring ngono ketemu ra keton sedelo ning impi yo wis ra apa-apa. Weh, oh, Tekan saiki asik-asik. ora ngerti Kowe ning kono ya nonton karo sapa. Aku ning kene jaga ati mung dinggo kowe. Weh, oh, Yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke. Hamba kowe salah aku ta sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Yen wektu mau ketemu pisan wae tak sikap ngomong aku ngopo bertahan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Masih bersama dengan Kailan ada. Kerja bareng. foto apa to? Juliet Streaming. Foto dulu. Nganti tekan saiki Kowe ngerti aku. asik
Anjih sakiripun para tamu kagum hormatan hamba bilih wontenipun sembang duhur bilih kalau sakonco badhe istirahat satawis matur suwun.
Cik dua. Anjir saged ngrembak tamu pakoman hormatan. Mbok bilangken kalau sampun rono. Monggo dipun saking hiburan masih bersama dengan Kaila Nada kerja bareng dengan Tresno Studio Foto. Pimpinan Bapak Giono Klik Sugeng Rawuh. Iki ngene jeng wonten request lagu saking Bapak Sunarto ngersake Sesideman sak bawane. Monggo jeng Lina katuran sumeneng terus mengke wonten Bu Sayem ngersake sambel kemangi. Ugi Bapak Ramli saking Rapang Sugeng Rawuh. Mangke kasuwun dono suwanten sareng lesta kanca Kaila Nada. Wiwitane handere sang peken priyo bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe bendoro kang yung-yun selendang kuning kang sake ukir swara kurang permono ning wasesang ngrungrung angrungrung marang bendoro sang Tiahayu pijer ngincangake halis terus tresno sesideman onje kang hamba gugati ngersake memanekmu mangke diaturke menika spesial kagem Bapak Sunarto sesideman lengkap sak bawane luwe becik patenono timbang perpisahan marang Kang Sulistyo samutono marang kula warga garwa lan peputra yo jeng yo lewat kincanging alisku kawawahan landang rasane hatiku nadyan wasling sing swamo aku isih mampu ngladeni sliramu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung katuko hangrungrung jiwa ragaku kok kurung sampai
arupa kadya pinjung. Yo, Bapak Sunarto. Urip ana Sesideman meski tak turuti. Yo kailanan jadi yo mas. Luwe bajek paten ono timbang perpisahan marang Kang Sulistyo tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan peputra monggo Pakde. Pakde jatur goyang aku isih mampu nglateni seliramu ya mas ya. Mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kaduka angrunggung jiwa raga kuka kurung kehormatan mangkrung arupa kadya pinjung. Hae hae hae. Budi Pak Narto, Budi Pak Narto. Walah malah carry, Mas. Macem lang lho ngulati sampean terpesona. Mergo ndek iki ya wis tak kei. Oh nggih, nyuwun pangapunten. Pak Narno nggih. Iyalah. Ini wau sing ngersake sesideman. Iki gandeng wong lagi teko Mas niku gawe telung pupuh ngono ya kena. Pundi? Oh nggih. Ingkang pundi Pak Narno? Menika ingkang ngasta saka ireng. Oh alah, jenengan gitik Pak. Lah wau mirenge nggih Narto ngoten Pak Narno nggih. Ngersake sesideman, heeh. Urip ana kota Sesideman katur Pak Denarno. Luwe becik paten ana timbang perpisahan marang Kang Sulistyo tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan peputra
isih mampu ngladeni sliramu yo mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuko anjrimpung jiwa raga kuko kurung kehormatan mangkrung arupa kadya pinjung hae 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 tung gentak gentung tung tak tung selak-selak tak gitik sisane kok yo jeng yo tintekke tak kira ngajak gitik kok bengi urip mana yo kotak kowe tak kokone saisin hae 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 sra yo Tatian sesedamat mesti tak turuti ya anjir sampun katur sembah matur sembah nuwun Pak Denarno sampun katur menggah sesideman saderengipun panjenenganipun Bapak Haji Bakri saking Rapang menika tasih nuwun pemberan setunggal panjenenganipun Ibu Sayem ngersake sambel kemangi diaturke sambel kemangi jeng terus nanti rombongan dari Rapang Ibu Haji Endang Haji Bakri terus yang dari Maros juga ada Pak D Kemis juga ngerawuh iki biasanya nyawer nih nanti wong iki sambel kemangi katur Bu Sayem yo Mangke bar niki piyayi Rapang nggih Mas selak do kondur. Oi. Yo Mari atur monggo bangsa ngadeg mriki mangke Alah urung kok diguyu. Enak. Tak urung Mas. Lah aku ki biasa nek sing gremeti dadi ya kaya ular dhewe. Ya Allah. iki po curhat apa iki Agak curhat mau mengungkapkan yang sebenarnya. oh ngono Nakal boleh tapi jangan murahan dong. ya wah Rumangsane sik nakal aku karo sapa ndang? Sing ndi? Tak rapine sisan. Ah. Karo Pak Cilik. Ya Allah, gur demuk saiki ora kelong kok ya ngono cemburu ndak. Tak pijetin setengah sewengi meneng ae demuk ngono cemburu. Lah piye aku gur jujur kacang ijo. Ah, beres. Aku tak gak balik ning Rapang 2 minggu wis to. Yo kabeh sik to, Mas. Aku ki bar haid yo kabeh sik, maneman nak metengi kok ya. Meteng renek sing ngopeni nggo rayan gak yo ngesakne aku. Iya. Hah? Angge-angge orang-orang melu gawe ra weli ngomong. Aduh remuk ngene iki uripku anakku. Aku ning omah kaya panti asuhan tambahi anak neh. Nak. Jangan
Oke, bar niki rombongane Bu Haji Endang nggih, Tul Jaina Ndoke Yatno kurang enak. Cocok toh? Ora, sing paling enak gur Ndoke Ngadimin tok. Ndoke Yatno Kopior. Wis tau ngrasakne piye? Alah ndek ben ngasin nok Mas cilik sisan. Dhewe iki mur sedelo, coba nek rada suwe mesti ya ora. Alah aku malah mutah aku nak suwe-suwe. Gedeng aku nang ngene iki. Alah-alah mbok rondo iki kempane kok lara ati. Jangan pernah sakit hati. Lanangan oke. Ah ki apa ya nek gawe lara ati. Hilang 1 tumbuh 1000. Nyapa kok. Apa karo krune Karo MC-ne apa piye karo MC-ne ndaduk wetenge sik. Gek ngoroke ngeri lho ya. Enak. Lah gak semangat cemploni ke aku. Sik repot nek kesik sing penak. Kok nek penak lah joget aku ya tenanan, Mas. Aku siap-siap ya, Mas. Lho lek ngarung kepir. Jangan asem kacang sambal ikan mangi nangani bukan nyambut rame sanjan lawah titik ning sihat monggo pergi pada selamat. Aku trimo watone pokok sekarang Ayaku keputno kakang sapa Aku tuku anakku mangan saben dinane segar sambel kemangi Trimo watone pokok sekarang Ayen awakan aku sampe semuanya Sewu Budhe Sayem jenengan kandeng piyayi mriki mengki radi kentun titik nggih niki piyayi Rapang rumiyin nggih Budhe nggih. Menika pamrentah Ibu Sayem jeng sambel kemangi mau. Ini Tol Jaina sekarang apa Pak Haji Bakri dulu? Sekarang. Oh ya Pak Haji Bakri nanti belakangan pulang sama Mbak Suki ya masih. Ngene iki seneng aku. Menika rombongan saking Rapang monggo Bu Haji Ya, Endang. monggo. Hah? Cendol Bu Haji cawat? Endang, Ya Allah. Cendol dawet. Iya, oh cendol dawet. Tak kira cendol cawat. Cek, Iya. cek 1 2. Ayo silahkan Mbak Tati, mana Mbak Tati yang cantik ya? Oh Pak Haji Bakri cendol jawet. Aku Tol Jaina. Ndoke sapa ki sing kopior? Ndoke Yatno. Ndoke Yatno kopior ini. Ndoke Pak Yatno bisa.
Matur sembah nuwun Buke, sawerane. Mugi tansah pinaringan sehat, rezeki ingkang melimpah ruah, berkah barokah. Tuh, lambe anyar. Yo, maju yo. Sing mbok pamerke ning aku. Nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. Apa seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku. Sakno, sakno. Yo. Masih bersama dengan Kaila Nada. Kerja bareng dengan Tresno Studio. Live streaming. Pamer bojo. Yo. Iki Kaila lho. Kaya ngene rasane wong nandang Asik asik. atiku rasane
Oplosan anjir. Ayo. Masih yang dari Rapang Bu Haji Endang ngersake sing rata. Pesane kowe mangkane. Lakone apa, Mas? Pamer bojo, pamer pacar. Oplosan. Oh, oplosannya. Gen semangat tuh, citok edeng aja kabeh kok kowe iki no. Ya, Mas. Endi ke? Lah mesine ndi? Oh, matur nuwun. Ngono ora diurip piye ra mbok wae. Wasik pasti bersama dengan Kailan ada. Oplosan. Iyo. Oplosan, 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 yo. Oplosan, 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 oplosan. Ayah dari Pinrang, dari berarti dari Rapang. Asing-asing dong. Setan apa ora mikir yen mantep iku bisa pikiran jadi teruske ora ono untunge yo cepet menenang mentemu ento umurmu. Oplosan, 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 oplosan. Iyo. Kailan ada. Kerja bareng Tresno Studio Live Streaming. Good, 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 good. Kanca-kancaku akeh sing padha gelempangan uga akeh sing jelesetan ditumpake ambulan ditumukno gemblong yo wis anggonmu kendel mari mari yo mari mari yo ayo leren-lereno aja diterus terusno sakno gagal nek tutupen botelmu tutupen nafasmu maling nyaman aja terus-teruske ora ono gunane yo tutupen botelmu tutupen oplosanmu nyawamu aja terus-teruske mergane ora ono gunane alah yo Oplosan, oplosan oplosan oplosan. Yo, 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 yo. semangat Mbak Ancel Ayo di tangan di atas semuanya yo.
Nggih, gampil mangke. Niki tamu keng lapang kene soalnya tebih ya. Monggo tol enak Bu Haji. Heeh. Tol enak yo. Nggih, nggo lanjut. Ayo, namu pun cek semangat. Tol Jaina, heeh. Yatno. Icek loro ndoke Yatno loro kopior ngono barang kok. Nggih, siap, heeh. Loro kopior. Ndoke Yatno loro kopior. Ora ya. Lah telok, nek iki tak delok kopior. Yo, Tol Jaina. Masih bersama dengan Kayla Nara. Yo.
Sluku-sluku batok. Oh, satu lagi. Bagaimana? Heeh. Sluku-sluku batok. Satu lagu lagi, heeh, suku-suku batok. Oh, sluk-sluk. Oh, suku-suku. Iya. Aku ya ora mudeng wes. Alah, ayo sluk-slukan kita berdua. Alah. Kamu habis putus cinta lagi ya? Aduh. Oh, alah, tenang ae rondo ayu kok gagas men. Oh, tenang ae. Kita berdua ini cantik, tenang aja. Iya dah. Iya. Ya ora nek sing ngelemot alem dhewe. Mas berat mas. Ayo mas. Ayo Samboyo digoyang yuk. Doa. Masih bersama dengan Kaila Nada. Live streaming Tresno Studio.
ya 1,5 juta ya. Ya Allah Bu Haji, aku joli duit ae separo gak apa-apa iki. Anjih, matur sembah nuwun, heeh. Lolobah sampun katur, heeh. Bu Haji kok 150 gak mungkin nih. Jelas gak mungkin Bu Haji iki. Oh iya, Mas Ramli monggo. Anjih, heeh. Masih yang dari Ramli, Pak Ramli, yang dari Rapang, heeh. Nanti kembali ke yang Among Rawuh dan juga tamu undangan semuanya, heeh. Matur suwun dari keluarga besar dari Rapang yang sudah bikin gayeng suasana jos. Lanjut, mantep. Monggo dipun lanjut. Bapak Sunarno, ajeng ngersak lagu napa? Dalem? Ya. Monggo Mas, aku kok nyelani dilit. Aduh Jan, hebat tenan. Aku mesake iki suku yeme ngatek gobjos. Monggo Mas. Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Cek. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Kailan aja Tresno Studio. Terminal Madiun Ngawi kentolanku, ora bakalan aku ngelaleke. Yen aku duwe pacar anake Batu Kiran, bakul pecel ana ning pinggir prapatan. Yuk Terminal Madiun Ngawi kenanganku, ora bakalan aku ngelaleke. biyen jaman semono kowe janji karo aku, nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Mas Kiron Ku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning dompetku. apa kowe ra krasa tampatin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tampatin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku.
terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke. Yen aku duwe pacar anake patukiran bakal pacel ana ning pinggir prapatan yo. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelaleke. Pingin jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa nang batin saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa nang batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Tambah silahkan mas. Tanduk mas. Ya terima kasih mas. Makasih ya mas. Pripun yu pun marem dereng ngapunten Mas MC nika wau niku Mbak Yu kula kok ketoke penasaran pengen joget. Piye yu? Wis marem? Wis puas? Sinten? Mbak Yuku ngersake kijing miring. Tak omongi ya jeng Mbak Yuku wis ora iso miring tak omong. Ya, Mas, kula nyuwun lagu cewek gaul Mas. Gar rotok gayeng. Sik ya Lek, tak senangi ya Lek. Yo, cewek gaul. Ayo jeng Rina. Pak Debowo, heeh. Kek nyanyikan mriki. Kerian Mas Tak nggih. kaca, heeh. Yo. Mas Eko joget Mas Eko, latihan Mas Eko. Pak Dikirun, heeh. Monggo ibu-ibu keluarga yang dari Rapang Pak D Slamet, heeh. bila mau joget ayo diramekke. Gaspol, ayo Bu Haji. Mas Jeki monggo merapat mriki nggo, ya. Kek digayengke, heeh. Ya. Aku nek ra gayeng sing ngene bosku aku, heeh.
dengan DD 102 YW. Yang punya mobil DD 102 YW untuk dipindahkan dulu karena mengalami mobilnya mau keluar. DD 102 YW. Sun. Ya Allah. Wes menggah-menggah. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Joni salajengipun monggo Mas Jeki langsung saja merapat ke panggung bersama dengan Kaila Nada kerja bareng dengan Tresno di live streaming nanti ada juga Pak Kiron mungkin pujuk pun para tamu sanipun kakung Mbah Putri kang hormatan badhe ngesake lagu menapa monggo kalau sukaken mawi lisan nanti satu persatu diaturkan bersama dengan Kaila tes cek disampaikan sekali lagi kepada yang memiliki kendaraan dengan nomor DD 102 YW yang mempunyai kendaraan mobil dengan DD 102 YW mohon untuk digeser terima kasih sekali lagi yang punya mobil DD 102 YW mohon digeser karena mobil mau keluar terima kasih. Oh salah DD 1082 YW monggo yang punya mobil DD 1082 YW untuk digeser.
urung tak trimo gantung. Malaria pamalah rindu sedina rasane sawindu. Rake guru numpak dokar lakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon yo Waduh papalah aduh biro. Kapan teko bareng pitulung. Iwan cucut mlakune karung kepacut alian kadung ngenteni sawan jebol di karung. Mas Jeki Mas Bowo Mas Bowo katuran cium meneng Mas Bowo luwih becik lara untung daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen wengi ora bisa turu yen awak rada doyan mangan amarga tansah kelingan Batul kowe bener kadang ayu satu ora liya mung siramu dina wengi dadi pentuane sumpah apa jalukmu cak ayu jonggoyan lali anak lali bojo lali waya lali wedo rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih ngurung yen urung tarimo gantung wit kencur neng wit gantung nek kencur. kencur ya Delosor delosor jenenge orang gantung malaria Yeay. rindu sedina rasane sawindu aduh papalah aduh biyo kapan tiko bareng pitulung iwa cucut mlakune karung kepacut alian kadung ngenteni sawan ngenteni kampung tambah aja selingkuh mas lagune ngeri men aja selingkuh ben ra selingkuh kabeh kok lek sida rondo wedi lek rondo kabeh
Matur sembah nuwun Mas Jeki, dua lagu berturut-turut masih bersama kami dengan kalian nada. Selanjutnya memenuhi permintaan dari tuan rumah Bapak Sadiun, Ibu Sutinah ngersake lagu Memanekmu. Monggo Jeng Sri. Nanti ada juga Mas Kirun. Anjir, mereka spesial sama Ugati Bapak Sadiun. Bu Sutinah Memanekmu. Yo. Oh eh. Yo eh. Oh eh. Yo eh. Oh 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 eh. Juga ngerawa Bapak Sulis saking PTP. Sliramu kang dadi mani ing kalbu Bintang Retno kang katon malelo ketaline mukya tansah eling senajan adoh rasaku tansah sumanding. Yo Jeng yo. Rino wangi hatiku tanah ngenteni Katana pagatan ngidam teteng tresno Kusakuhu dadi teralini Hatiku kan Monggo digoyang Mas Adian. Yo. Nyokak yuk, nyokak yuk, yuk. Wong kuning ke menjroning atiku nasibku kang regani dadi usatane aku kang nandang proto. Jagat ning sliramu tanesan kandhing ring Kaya mimi tono. Yo, yo. Kisi ing
tenan adoh rasaku tansah sumanding yo Rena wangi hatiku tansah ngateni katana pagatan ngidam tetesing tresno tansahku tati tatalini hatiku karang tansah tandang kasmaran wong kuning bang jroning atiku nasibku kang renggani dadi usatane aku kang nandang broto lilanono jagat ring sliramu tansah gandeng renteng kaya mimi mituno yo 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 Oh nggih. Ampun lengar rumiyin Mas Adion sing sak lagu melih ngudang anak kangge putra wayah mugi anggenipun bebrayan samangke tansah manggih rayujung mboten wonten sak tunggal punapa bablas nggih ngudang anak terus kijing miring ya manut Mbak Upi sabar sik tombo ati terus nanti ada Mas Kirun bawa godet pora gak godet muli yo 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 wol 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 ya Pak Yati goyang joget kene Pak Yati Bapak Sulis dikecakan dari lenggahan Pak yo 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 ya mas etan bali ngulon apa satyane kalakon tak lanang-lanang dhewe nak wedak dhewe lanang wadon padha wae besok pintar sekolahe ya mas timun sigarane ayo bangun nagarane dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Mas Darmoko Bajoyo iyo iyo aku amalah sepedane sayang nabel kone aku emah karo Mas Bawa
senenge ngapusi anak lanang dhewe anak wedok aku yo duwe anak lanang tak sekolahke bisa gede dadi pegawai ya mas ngulon apa setia ning lakon dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati yo yang dari Segeri yo iya ayo mas kicing miring ngolon lancer kuning digawe lakon mas kicing miring yo mas kicing miring tembok dengan celone jare kapok kok jaluk maneh mas kijing miring adek kijing mireng ngombe ciu sak botole terus kita apani emas kijing miring mas kijing miring trek gandeng gumomot tebu yen ra digandeng ra gelem lebu mas kicing miring mas penak miring timun sigarani ayo bangun rumah tangga awan-awan aja ning karetan ning karetan akeh ulane rabi perawan kare koretan Randi penyanyi Rana rasane mas kicing miring mas kicing miring tembok dengan calone jare kapok kok jaluk maneh kijing miring adek kijing miring Tuku cengkeme sabero ekaheke kamu tancek jeruk Bu Haji Endang iya anu Peter Parian piye mau kok jelas sik tuku cengkeh piye sabero jeruk ekaheke kamu tancek cengkeh ayo mas masuk Mas Ri heeh ki nggo Parian anyar sesuk heeh lanjutnya memenuhi dari permintaan Mbak Opi dulu satu lagu Tombo Hati nanti ada Bapak Sulis Bapak Kiron satu diaturkan bersama dengan kalian ada Tombo Hati spesial kagem Mbak Upi dan juga suaminya Mas Gianto nyanyi dewe wakil mlaku ngalor
Petuk uler. Mbak Upi sini sayang. Bawa ora usah komen. No. Gak usah komen. Jalan-jalan. Apa kangen? Apa wis lali? Wah, asik loh Mas. Spesial Mbak Upi. Kailan aja.
matur sembah nuwun Mbak Upi sampun katur tombo ati tambah tombo kangen. Salajengipun bari-bari pangkorban pun Bapak Sulis monggo saking BT kasuwun jengkar saking Palenggahan tumuju sasana panggung. Monggo Bapak Sulis disepot Mas Tri. Ora iso ora iki wong mau mandate Pak Ketua. PJMM heeh. Kok ngaturi Pak Sulis. Nanti Mas Kirun heeh. Mas Mardi juga rawuh. Nggih, matur suwun Bapak MC ingkang sampun nambiali kula nderek ngregengaken swasana ing siang menika nggih. Nyuwun ngapunten Mas. Nyuwun es semu nggih. Ketemu
Sanadyan mung krungu suarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan segara batu kala manis sing manis pancen semu enggak ditutup. Ando ale Bapak Sulis. Sak lagu khas mumpung sing adeg. Enggak. Apa Lin langsung telingsingan Mas nggih. Sugeng rawuh. Telingsingan anane sajak mung sujana warna-warna makna-makne atyang kerong ketemu bareng sampun pepanggihan nyatane njer luluh batine nganti wegah perpisahan nyatane njer tambah tresnane Bersama dengan Kaila Nada.
ngenteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran jarene sajak katon juwo yen wong pinuju glingsingan anane sajak wong sujono warna-warna padawane aja turun ketemu dewe dungan tekan pamusi terima murah sampe tewae bareng sampun pepanggihan nyatane jer luluh atine nganti wegah perpisahan nyatane jer tambah kenane nggih matur suwun nggih sampun Nggih. Mas Bowo terima kasih sawerane ya Matur sembah Bapak Sulis 2 lagu berturut-turut. Selanjutnya penyanyi Bapak Kirun. Ugi samangke Bapak Kadir sampun parang rawuh, Bapak Joko saking Segeri nggih. Pakde Kirun monggo. Monggo jeng Putri, Monggo. Sing jengklek ayo. Ditanggap kali Pak. Sapa? Cak Diyun. Pak Rebo sesuk dina Kemis. Sedu.
Kok nyenengi Pak Sadion iki. Aja Sun Bapak MC. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Kirun, heeh. Kangene ngati, heeh. Lara asmara. Oh nggih. Pak Dinarno jek sak lagungkas, heeh. Iya, maaf. Jeneng kula nggih. Ah ya, saya aku ditagih lho, Mas. Terus nanti ada Mas Bowo. Ngersake pupu sing tresno, pupu sing nelongso, terus nanti ada Pak Joko, Pak Kadir dari Segeri. Mas Bowo iku sakne pupune sapa? Ya Allah. Jeneng kula ya Mas ya berdua ya. Akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Iyo, yang punya mobil DD 1374 DM, yang punya mobil DD 1374 DM mohon digeser. Ayo Mas ya. Apa kowe pancen ra kelingan jamane semono. Kowe susah seneng padha dilakoni. Nek nggur susah to ya mesake to jeng. Yo sak senenge. Yo.
Sekali lagi yang punya mobil DD 1374 DM mohon digeser. DD 1374 DM. Langsung loro asmara. Apa kowe pancen ra kelingan kamane semono kowe janji bunga susah padha dilakoni. Gak kuat wis harga. Niki Mbok D ngresakne perahu layar terus jenengan apa? Aku ndang bar lho ya aku. Bojo. Iki gentenan jeng, sak lagu sik engko terus engko dikeki meneh Pak Dinarno. Oh iya wis. Gegandengan iki awan iki yo sing rawuh Pak kathah. Perahu layar. Heeh, perahu layar saya diaturke Mas Rio. Nggih, bojone Pak Joni nggih, garwane Pak Joni nggih. Heeh, perahu layar diaturke terus nanti ke Pak Bowo, Bubu sing nelongso, Mas Joko ada juga Pak Kadir dari Segeri, heeh. Siti Edang Waton Roto. Kripik gedang, kripik telo. Yo! Bapak Setu. Jebul wis sore witing kelopo katon nyawe ngawe rayogane becik bali wae Nyambut gawe. Ya disampaikan kepada yang memiliki mobil dengan DD 1374. Yang punya mobil DD 1374 DM mohon digeser dulu.
langsung heeh. Pupusin nelongso Padibowo. Aku gak tahu tipelu. Semaput aku. Semaput ya Allah. Gak sido nampa aku. Heeh. Pupusing nelongso heeh. Terus nanti Bapak Joko yang dari Segeri, Pak Kadir, ugi wonten Bapak Setu, heeh. Bapak Ketua kita, Bapak Ketua saya, heeh. Pak Nuryanto. Sekali lagi yang punya mobil dengan nomor DD 1374, mohon untuk digeser dulu mobilnya. Yang punya mobil DD 1374 DM 1374. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rongong matanya spesial buat Mas Bowo becik kowe lunga saka uripku paribasan ngrangge lintange angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu masa bosku arep nyawer monggo ora bayar ora apa-apa bila ayo ngadeg jeng yo kabeh weh bos jan royok tenan kali anu Kaila ya bersama Kaila Nada spesial buat Pak Bowo pupusin teloso masih bersama dengan Kaila Nada. Keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya sakno tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara ning jero dodo pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kaangas poposan rasa tresnomu ayo digoyang semuanya yo apa iki satenane takdirku sing jawab asik-asik kamu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku mas rongong matangismu becik kowe lunga saka uripku basar rangge lintang ning angkasa gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu masih bersama dengan Kaila Nada.
Matur sembah nuwun, heeh. Heeh nggih, heeh. Pak D Joko, Pak D Kadir sabar dulu. Asik. Kailan ada kerja bareng dengan Trisno Studio live streaming. Yo.
Makasih bosku, bosku nyanyi yo nyawer jan. Pimpinan dari Kaila Nada. Selanjutnya monggo penyelipun Bopo Joko saking Sigeri. Kasur langsung merapat ke panggung. Sebelum nanti waktunya sholat asar. Monggo monggo Pak Joko tindak mriki dono suara sesarengan Kaila Nada. Monggo monggo Pak Joko dono suara. Ayo jajah monggo. Matur nuwun. MC-nya keselak terus. Pak Nuryanto, sabar dulu. Biasanya mulai maghrib, mulai maghrib.
nggonku lunga nggonku urip padu nasib ana kuda aku ninggal anak bojo lan wong tuwa urip ning desa tansah keloro-loro pancen saiki uripku wis mukti nanging aja mbok anggap aku wis lali jroning ati mung katon ana sliramu luwe-luwe dadi sumpah jroning atiku pancen wis dadi sumpah jroning atiku yen durung bisa keturutan karepku aku ora bakal lali ning wekasamu sing tak jaluk sabar ngenteni tekaku yen anakmu takon bapake jangan ngisi nyambut gawe kandhanono aku isih nyambut gawe nggo mulyake awakmu kelawan kowe nggo mulyake anakmu kelawan kowe Bapak setunggal mawon rencange Oh, kata nggih. Matur sembah nuwun Pak Joko. Masih bisa satu lagu lagi? Oh nggih. Saderipun nyuwun papunten kekarengan telepon salat asar nggih. Bilih kala sakonco badhe istirahat sawetawis nggih heeh. Heeh nanti ada Cak Pur, Mas Tri heeh. Pak Dekadir heeh sabar sik heeh. Mbak Jamilah heeh. Nggih, saderengipun nyuwun pangapunten. Kuyup penyanipun borong among rawuh, among tamu, Karang Taruna, among rawuh bapak-bapak ibu-ibu sedayanipun monggo. Karang Taruna putra-putri sedaya kasuwun foto untuk dokumentasi
bersama dengan Tresno Studio. Sedaya Karang Taruna Putra Putri, Ibu Among Rawuh, Bapak-bapak sedayanipun monggo. Matur nuwun. Nyuwun kawigatosanipun dumateng among tamu, among rawuh, ibu-ibu menawi dipun pendet gambaripun siap-siap. Wo, lah bapak-bapak ini malah ngelalekke aku toh, nggih pun monggo. Terus dilanjutkan dengan keluarga, monggo. Sama pasangannya masing-masing. Yang belum punya pasangan tidak boleh pinjem pasangannya yang lain. Ya? Nah. Mambeng itu was tak gangguin loh Mas Joko. Tak kira senggel. Lah karo Mas Slamet kita mesra banget, aku kan cemburu. Bareng no tak jelas niki aku isin dhewe. Nyuwun pangapunten Mas, saestu wau dalu niku jan wis saut. Lah ngeten nggih Mas. Wau dalu ceritane Mas Slamet KDM niki pamit wangsul kalih kula. Lan delalah disandet kalih garwane sampan aku kan curiga kuwi sapa to aku. Bareng no aku penasaran tak jelaske tipane badalah.
Aku isin dhewe.
Kanjih sagung para tamu kakung hormatan. Mbok pilihan kala sirat sampun sawetawis. Monggo dipun lajengaken kemalih menggah hiburan wonten seneng menika. Masih bersama dengan Kailan Nada. Nanti ada juga yang dari Sikiri dulu, Bapak Kadir, mengke Mbak Jamilah, Pak Haji Suliyo, terus mengke Bapak Kadir, Mas Tri juga ada. Monggo Pak Tri Kadir kasih jumeneng monggo nyakat wonten ing belakang mriki bersama dengan Kailan Nada. Dompet niku mboten penting Pak De. Sing penting ngisine. Mengge Mbak Jamilah terus Haji Suliyo. Terus nanti ada Mas Tri juga. Aku dini prekrewuh ora nggo dompet aku. Kayak kon bisa jadi yo. Pak Joni, nggo. Gudi. Ayo Mbak Elintang yuk, merapat ini yuk, joget. Tresnoku
Nggih. Yo, lanjut Mbak Jamila. Langsung ke Mbak Jamilah, heeh. Terus nanti ada Bapak Haji Sulio, terus nanti ada Mas Tri, heeh. Dan juga ada Mas Suar, heeh.
wakil Pak Sahrul. Satu lagu lagi. Wulan Kenangan masih bersama dengan Kaila Nada. Nanti persiapan Pak Haji Sulio. Yo siap. Yo siap Mas Suar. Nanti ada juga Mas Tri. Sabar Mas ya. Ya sabar. Pak Haji Sulio terus nanti ada Mas Suar.
kasih banyak. Bu Haji, monggo. Pak Haji dulu atau Mas Suar dulu? Pak Haji dulu satu lagu atau dua lagu, nanti Mas Suar Lintang Asmoro, terus nanti ada juga Cak Pur. Nggih, matur nuwun. Kangene semu, Mas. Kangene seme penyanyi ya apa? Ning penyanyine renek sing mesem bejo-bejo kabeh. Siap, monggo. Iki jan tenan iki. Joget sampai bawah tanah. Ayo
saya malilo tak edani malah katone moto sampun nggih. Heeh. Setunggal malih Pak Haji, heeh. Oh, dijatah siji neh. Nggih. Manis. Heeh. Nggih, Terus manis. nanti ada Mas Suwar, heeh. Ada juga Mas Tri, ada juga Cak Pur, heeh. Manis nggih. Pak Setu, heeh. Monggo nyaket mriki Pak Setu, heeh. Ya Pak Setu melok ngregengne kene. Melok joget penawetno. Mas Suwar sabar sih Pak Haji, oke. Manis katur masih bersama dengan Kaila Nada. Manis kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem esem ngungkuli madu. Saya bisa rantake jantungku. Wes duwe buke. Kembang ratitik dironce-ronce. Setengah mati aku naksir kowe. Iris-iris kulane Jawa. Asik wong manis dasare prasaja. Iya. Kaila dada. Kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem esem ngungkuli madu. Saya bisa rantake jantungku. Ayo, oh, seribu,
Nggih. Matur sembah nuwun Pak Haji, dua lagu berturut-turut. Selanjutnya ke Mas Suar dulu. Nanti ada juga Mas Tri, Pak D Setu, ada juga nanti Cak Pur. Ayo. Mas War sik, Mas Mus mau awit sore ora dikei. Ayo Mas War yo. Nggo ban Mas War aku ora apa-apa. Aku ora bagian ora apa-apa. Ayo Mas War yo. Iya. Sing penting rata. Ayo lagunya apa? Katresnan sejati, Pak. Katresnan sejati. Ayo bersama Kaila Nada. Digoyang yuk, masih bersama dengan Kaila. Aku teko gendong
Matur sembah nuwun Mas Suwar. Selanjutnya kembali dulu ke Cak Pur atau Pak Desetu. Mas Tri masih ada, Mas Tri? Temannya Mas Eko masih ada? Ayo Pak Setu, terus nanti ada Cak Pur, baru kembali lagi ke pasukan joget. Ayo, lagu wajib Loro Asmoro. Ayo, manis dinyanyi ini karo ajiku, iki Loro Asmoro nyanyi Mas Setu. Ayo. Masa Mbak Gajah Loro Ati. Iya, dikon nyanyike Mbak Gajah. Heeh, tanyane Mbak Gajah, mantene Mbak Gajah kok. Ayo Denglina kantani kene ya. Asik. Mbak Gajah punya. Asik. Ayo Lil. Tebang kayune loro mak. Tanggo-tanggo ning gone Mbak Gajah. Ning omah waku sayang. Golek hiburan ning gone Mbak Gajah. Apa kowe ra kelingan biyen tak gendeng ning lor pasar gondang mau loro mangan ayam jebul saiki kowe ra kelingan kowe ra kelingan aduh kendok wong ayu paling seksi biyen kowe nate janji sehidup semati jebul saiki kowe kok blenjani Ngomong alasan. iki Mbak Gajah nuruti sing duwe son. Ya arep-nerone Mas Setu sapa ning Mbak Gajah ning melarat. Lah, Aku do nyontek tanggo merantune Makassar. Aja mbok lakoni neh ya, Mas. Kayu entek budal Makassar. Yen ngono tak trimaake. Aluwe bete bebubaran wae. Timbang gandeng karo kowe. Luwih kuwi gedhe dosane. Ayo separuh loro ati. Goyang Pak Ji.
Mas Giono loro ati dilanjut Mbah Gajah. Nah. Yen ngono tak trimakake luwe bete bebubaran bae timbang gandeng karo kowe kumpul kebo kuwi gedhe dosane. Ya matur suwun Bapak MC. Nggih, matur nuwun Pak Setu. Lanjutnya sebelum kecapur ada permintaan bojo loro, heeh. Monggo yang request bojo loro langsung ke panggung. Heeh.
Si MC ku sik, heeh, bolo MC. Kayak sore yo dikeki. Ayo cah cilik rene nyanyi. Cah cilik mentil rene. Ayo nyanyi. Kancane muslimin cah cilik mentil. Ayo penjana adu manuk. Heeh. Sa, cek dikendangi karo kancaku ya ta. Nah, ya. Iki yo ngono-ngono ya tukang ngendang lho ya. Ora ngene. Yo gantian to Pak Tu ya ta. Ayo. Heeh. Saking lano tauri. Nggih. Siap. Nek wae cek sound diceluk gak apa-apa Pak Tu. Ayo. Mbak Lina diparingi Dino ya. Sing lagu ngetren saat ini ada Dino. Satu persembahan lagu buat panjenengan semua tamu undangan yang masih ada di sini. Selamat menikmati tentunya masih bersama Kaila Nada yang hadir pada kesempatan hari ini edisi 19 Maret 2026. Cek suwe. Tolong lagu ya. Ayo Mbak Lin. Ono Dino ya. Sampean sik mari ngono aku ya. Oke. Bagian recorder. Yuk. Satu persembahan lagu buat panjenengan semua yang masih ada di sini, teman-teman, buat tamu undangan yang hadir di masa kesempatan ini. Ada Dino yang sedang tren pada saat ini. Sayangku, sing
Setunggal malih. Setunggal malih. Niki nyuwun sewu ya Pak Tu ya. Habis capur nanti ada Mas Tugirin minta tambal ban, sabar sih. Saya lagungkas. Niki setunggal malih nyuwun sewu. Diparingi lilo Mas ya. Ayo. Ngono Pak Tu. Wis lilo to. Ya ampun. Ayo. Kancani kene ya, Putri, kancani Lilo, Bro. Ayo goyang, Put. Ngadeg. Nabila ngadeg. Ayo wis arbar. Ayo Ri Lilo. Kaya mau belajar ya to, Ri. Asik. Bersama Campur Sari Kaila Nada. Dipimpin oleh Bapak Mas Diano Klik, berasal dari Jalan Pemuda. Asik. Apa wis ora kelingan? Kelingan pur. Asik. Sarene tresna mumpung aku. Kok tenan pur. Wis nganti telung katiga. Asik. Nanging sliramu ora kirim warta. Ora muni sri. Bareng saiki wis teko. Satu. Aja dirubah toh, Bos. Masuk. Tenane wong ayu. Masuk. Ya. Ya. Sakno, sakno. Ya. Spesial buat panjenengan semua. Tentunya ada Kaila Nada. Enak ya Mas Pur. Laras Wase. Iya, daya bergetar. Apa yang ngono wong ayu?
Mas Pur. Satu lagu Mas Tugirin ngersake tambal ban. Iya oke. Masih 3 lagu lagi. Tambal ban terus nanti bagiannya Mas itu 2 lagu. Banku ora bocor. Ning ganti ban. Mas Tugirin sih tambal ban terus nanti ada minta apa Mister Mendem. Siap, monggo Mas mriki nggo yang kedua. Ya oke, Bosku minta Mister Mendem jare, Monggo Mas Tugirin, Pak Tugirin. Aku iki uripe sadalan-dalan golek duit sing halal kadang nggo sandang lan pangan. Tambal ban uripe sandalan-dalan waya apik duit cegalan waya apes wetengku krasa kroncongan. Madedar, bangsa meneh mesti rezeki teko. Madedar, ban pecah maneh iso rezekine tambah oke. Tambah mlumpo, tambah mlumpo, tambah mlumpo, tambah mlumpo.
langsung ke Mas Pardi, heeh. Mister Mendem, heeh. Pae sawai ditol wae. Pae sawai ditol wae. Sahur, sahur. Bakso. Bapak, ibu. Iya, Masuk Mas Sri. Ayo, tempo cepet. Aku wis kandhang. Masa Mbak? Aku wis mater mensen omongan ngelentek. Awas tak aturi yen padha lali. Banjur ngoncopin sampean dadine kentir. Ora tak gagas, penting ceto tuku beras. Ora tak anggap penting ceto ana waras. Ojo munamuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen weteng asor dhewe. Mandem aku rek. Yen ngono keras sedih. Lakno aku beli. Wong tuaku kuat ngingoni. Ojo cedak atimu. Wis tak cukup kelelakonmu. Pancen bener kandamu. Marga mendem rusak awakmu. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Syukur kake mandem ditinggalake. Yo. Selamat tinggal konco kulereno tunggal. Dongano kuat mendem wis ora kuat. Sampai bersedeng. Dikocok-kocok. Gurih. Aku wis kondang cium meragi cilaka. Aku wis mater mensen omongan ngelentek. Wis tak aturi yen padha meragi lali. Hancur muncopir sampeyan dadine kontir. Ora tak gagas, penting ceto tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Ojo munamuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen klenger wis asor dhewe.
Satu lagu terakhir, gelandangan. Dengan berakhirnya lagu ini, berakhir perjumpaan pada sore hari bersama kami Kaila Nada. Asik. Kering sudah rasanya air mataku. Asik, asik. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis merata di burung nasibku. Nasib burung seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Asik. Sudah rasanya air mataku. Ya, dengan bagiannya lagu ini berakhir pula perjumpaan pada sore hari ini. Tentunya kami segenap kru dari Kaila Nada mohon maaf yang sebesarnya, khususnya pada tuan rumah mohon maaf yang sebesarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.